Jambi. Ya, ya kota alas ya. Mulai ke Gapura sampai tekan omah. Oh, jalan iki ora ana watu bisa. Metu kono. Ada orang pintes ya. Lah saiki lho dadi apa wong bangun semangat terus. Regane mudah larang. Iya. Tapi terutama sing iki jalan. Jalan. Gua nak bangun omah kadang arep jalur jalan gak arah oleh. Tak jalan sih. Tapi nek kaya lemah alas kok jadi cara jalannya alah ora suatu saat tetep enak. Kontrol motor garap kono kan kota ketua kan dirembuk bareng-bareng. Ya, saya dirembuk bareng-bareng. Oke. Wis to. Enek rega piro nang dinggone? Gasa. Info. Angkaku info mandor ya info Tegalan ndor ya ora dibales ya. Paling kuwatir wonge paling. Wis tak golek nang watu. Jane sing mesti rakyat kuwi nyemplung dhisik, ora usah izin dhisik. Engko nek wis nyemplung baru terus mandore celuluk. Lage awake dhewe kono menjembatani ngono. Sing bener kan ngono. Ora kok kene kondo mandor sik ndur, aku tak garap nang kene iku kleru. Tapi penemune wong ya dhewe-dhewe. Soale hutan wis hutan sosial. Selama jatine iki meng ya karek 10% kuwi wis dadi garap. 10% kuwi terus masuk hutan sosial. Jatine entek karek arang-arang. Ya iki jati utuh ndak lono. Ini ndak lono warung tuan jembatan Solo wis dikeresi wong ketoke kok. Lah ya. Aku ya takok wong dopok bareng kono. Alah wis ngene wong kabeh. Darak ngono ora ditengeri kabeh. Nek menawa ana sing iso digenteni aku tak melok aku. Jajal kondo ning sapa terus kan. Potong penting ki warga ki babat sik ning kono duwe tanduran. Lah nek mung ditengeri tok urung ditanduri, iki cek iso dioyok ngono lho. Heh? Ya. Ngono, kutine langsung tanduri jedeg-jedeg. Suatu Suatu saat kalau terus iki dole mare wong. anak wong rese langsung selesai iki zamane kamera di video iki lho buktine wis tak tanduri ya to. Lah nek kowe cuman nengeri-nengeri tok. Lah mbok 100 hektar mbok tengeri kabeh ya wis iso enteng. Nah, tapi nek wujud tanduran iki wis modal-modal tenan. Wis wong nekat-nekat tenan. Dan memang main nengeri berarti kan wong bisnis. Beneran neng angkruk mah. Ngangkruk. Ngangkruk apa nunggu lah? Muri Sari ya. lah ana peran ana ya siapa? Yo nane iki wae sapa? Pirang hektar? Nek pirang hektar gak ngerti aku. Cuma wae sapa Sarimin. Ta ora? Kayen lho. Iya. Wah, saripene nengeri sange oke. Ya wis didol wong nggonku. Dituku wong nggonku 8 juta. Tapi wonge mau garap balekno Sarimin rong balekno dhewe. Tapi nek etarane mbok gak ngerti lho aku maksudnya. Wah, saripene dulurku dhewe ya. Ya iya, wis didol iku wong Pandan. Tapi wong Pandan wong yo wis tuwek. Ape garap yo ora di anake ape garap terus kan juga. Mari daerah kono kita masih nasi jagung, dong lah. Mari malah. Hari. Loncongan iki lho sing jati gede sak etane. Judule Pakersari pokoke. Aku nek wilayah kono kan wis anduk absor sapa. Karane ngarepku meneng kan rono. Ya lah Mendut, Magersari. Udalane ya gede. Nes Selete. Wilayah kono ku ya apal lah. Sing ngopane jatine ya aku. Ya iya. Sing ngusik apa ya. Tapi Pitra wis kan jati unggul lho, wis sak etane lho. Mari kono gak produktif, lumayan ireng.
Yo Golek terus. sing produktif karo anu model. Arek kuwi jalane bareng kan rong tentu apik. Ya sedangkan nek metodologi ini iki saiki secang wis tepuk. Ora dibabati. Tentu sulit sing gede. Lah kaya selet sing gedhe kuwi teramono wis ditanduri jagung, wis dibentuk kelompok tani, urunan pedel tuku pedel. Dadi apik kabeh. Berarti pemerintah perhutani rasa ngeragati ya. Wis diragati wong-wong dhewe. Penting butuh iso liwat. Dunia pertanian kita yang penai bang. Terus tau, unggul wong tani. Dunia Kalah tetap sih menang kan ya. menang tani. Dunia perdagangan wae samok. Gak ada jaminan. Mulai tahun ini dan seterusnya mereka petani itu istimewa. Yang juga sih Katanya kualan terang bulat malah. kualan gitu kayaknya kualan guys itu pira sih kalau loro atasannya dan sat ini orang mulai dah ngeten lah mantap tak orang karet saya bang Sultan itu porsinya lebih tebal, isinya lebih banyak.